busana maneka warna Pak Puspitengu Diono Miang Banjarah Saro Ranggeng manik Narawata Ana Ogra banyo kang mirat Kenyaring deco Bayarat Liraki Lati siring dati Wimbo kakal domre Minggit Katiuping maruto Wondo Sawaran mangambar kungas Kebeki madyaning pasewakan tandium Jagat Dewa Bathara Patih Patih Kandhong Sekti Sautara nggonmu ngadhem ngersaning sun padha raharja sapraptamu Patih Patih Kandhong Sekti Awit pasang kaliman tabi tinembing dumi dumawahing tawang tuwang tansah pinanggih kawidadan liring sambikala sowan kula ngadhem ngarsaning Sunan Prabu Naradegya Kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjo sinuwun. Yo, tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Patih. Iki, O Prabu. Kula pundi saengga jimat paripe mugi andayanana gesang kula, O Prabu. Lajeng menika wonten dawuh menapa, O Prabu? Monggo isih tumenggung Narakartika apa dene Kartikasari padha raharja sapraptamu. Tansah pinanggih kawidadan sowan kula ngadhep ngarsanipun Sinuwun Prabu Naradegya. Patih wonten dawuh. Aja kaget kowe tak timbali ana ngersani sun. Merga iki ana bab wigati sing kudu tak andharake marang kowe Patih lan kabeh wae. Iki, iya Prabu. Wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Ingkang Patih pun kandhong sekti cumadung dawuh Prabu. Patih wonten dawuh.
marmani dina iki kowe tak caketake marata gage sawangan kananing panjenengan ingsun Nalindra ing Karangwati Prabu Naradingga persasat derajat pangkat sundha langit kesugihan ra bakal ana sing ngungkuli ora ana sing bisa nandingi bandaku ya seprapat jagat nanging wedine nggonku lenggah dampar keprabaning negaraku Karawati kene kaya isih godha rasane negaraku kaya isih suwung para nayaka lan kawula padha bosah baseh padha kaya ora jenak mapan ana ing negaraku kene Pati mula Pati golek ana apa to sebabe dene kaya mangkene rasa sing tak rasake menawi paduka ndangu babagan anggen paduka anggadhahi raos ingkang ngaten menika menawi saking pamanggihipun Patih Anong Sekti menika sedanten krana inggih negari Karangwati menika tasih kirang nayaka praja amargi menika lak negari anyar nembe seminggu niki madhep negari tasih kirang nayaka praja ingkang ngembat tata rakiting praja saha para wadyabala satemah para wadyabala saha kawula negari Karangwati menika sami bosah basih sami ricawet saking kirangipun nayaka lan pamuk negari Karangwati menika sinuwun menika saking pamanggihipun Patih Kantong Sekti apa pancen mangkono Patih jroning 7 dina kepungkur aku ngimpi to mbuh ngimpi napa napa ngimpi sing kados biasane niku ora dudu aku ngimpi dene kang kababar kawursita jroning pasumpenan aku ngimpi adalah ana sak dhuwuring prau napa nembe kanu tamasya napa ajeng mancing betul banjur lakone prau saya manengah genah entuk tuna niku ana bakang nempuh marang prau sing ndadekke aku lan prau kuwi mau tiba nang sak tengahing samudra waduh iki kamangka panjenenganipun mboten saged nglangi yo pancen mangkono iya sabanjure ora suwe ana pawongan kang nulungi marang jeneng ingsun pawongan kuwi mau ngaku yen to pamonging para Pandhawa sing jejuluk Semar Badranaya Patih Kantong Sekti Andra ingkang puspita rum kasiring samira nomre sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras retnaning driya menawi miturut pun abdi kepatihan ngimpi menika wonten 3 perkawis ana 3 teh inggih menika Titioni Titilaras Titioni Gondayani Puspatajem wonten ing ingkang badhe kababar menika ingkang sinebut ngimpi Puspatajem ya ngimpenku ngancik wanciku ya wanci Puspatajem bladalah. Lah menawi mekaten panjenengan benjang numpak prau terus kelelep menawi dados kasunyatan mekaten ora
menapa ingkang dados impenipun Jenggaka Prabu menika boten dangu malih bakal dados kasunyatan siun. Sigra-sigran permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Kalendra mbok maro sing sangka triku mulung katriku ngomong rembahing wadya kurada kura kura reka kiri-kiri Wadih yen pancen ngono apa kowe mangerti ana ngendi papan dununge Semar Badranaya? Yen kowe ngerti ana ngendi papan dununge Semar Badranaya ing dina iki mengko kowe lan sawadyabala negara Karangwadi kene nguruk sing dadi papan dununge Semar Badranaya. Boyong Semar Badranaya ning negaraku kene teh. Iki sinuwun saderengipun ngrembak babagan papan dunungipun Semar Badranaya. Kula badhe matur sekedhik kepiye teh? Kowe arep matur apa? Semar Badranaya niku pamonging para Pandhawa. Lah Pandhawa menika satria cacah gangsal ingkang dipun kusiri dening Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Lah Prabu Kresna menika titising Bathara Wisnu. Titis Bathara Wisnu teh. Nggih. Menawi panjenengan sinuwun Prabu Narayaksa jeung Boyong Semar Badranaya mesti kemawon Ratu Ndwarawati Prabu Kresna lan para Pandhawa boten narimaken. Sebab Semar menika sampun dados pamonging para Pandhawa sinuwun. Prabu Kresna lan para Pandhawa. Iki aku ora wedi. Aku ora bakal mundur. Iki wis dadi panjang bakal Boyong Semar ing negaraku. Yen pancen Pandhawa lan Prabu Kresna ora narimakake, yen mengko kowe patih ngantong setu ora bisa nandingi kekuatane matur marang ingsun. Aku sing bakal maju ngadepi kekuatane Pandhawa lan Prabu Kresna teh. Yen perlu negara Ndwarawati apa dene negara Ngamarta bakal tak bedah, bakal tak dadekke Karangabang patih kantong seti. Menawi kowe ingkang dados kekajahan Sinuwun Prabu Narayaksa kula namung sendika dawuh. Lajeng sameneika menapa ingkang dados dawuhipun Koko Prabu? Patih ana ngendi papan dununge Semar Badranaya? Nggih. Papan dunungipun Semar Badranaya inggih menika wonten ing Padukuhan Karangkadempel inggih wonten ing Klampis Sireng Sinuwun. Padukuhan Karangkadempel nggih. Yen mengkono ora sah dadak kesuwen. Ora sah dadak kesuwen kowe wae patih sawegana para wadyabala supaya ngluru kono Karangkadempel. Kiren Boyong Semar Badranaya ingsun medya kundur kedaton bali ana negara Karangwati kene kowe kudu wis oleh gawe teh. Lho niki ngestoaken dawuh Diaji. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik tumenggung Kartikasari apa dene tumenggung Nalakartika. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Tono lakone patih kantong seti supaya nglumpukake wadyabala nyawegake wadyabala. Nguruk Karangkadempel niki sendika ngestoaken dawuh niki sendika ngestoaken dawuh sinuwun. Sing ati-ati tumenggung Nalakartika apa dene tumenggung Kartikasari. Purna gatining parangkilan. Sanatarsa kundur kedaton jrok saking dampar kinepit gambaran gading kadharaken sangyaning purung panjati manggung ketanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami hampir lupasaning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinron kaya tansah sesanti kamulyane. Marlen saking langit setia tama manunggal resantosa cipta rasa putih karsa.
Sawise-sawise kundur kedaton sirigek semanten ganti kocapo ingkang medal Jaipati kantong sekti ingkang ngawi sang yaning para wadyabala akarya kaget kang sama mulat solanya pating bleber pating budaka tirta budakaning daratan Katri kumulung mangrempak Purata koreka kiri Nananggono gawe gelar Oh ingkang abdi pun Ditya Kala Reza Yaksa Sumadung dawuh ati ingkang abdipun tumenggung Gutama nyauki nyadong dawuh yo padha menawa sawetara dhisik bala babarke apa sing dadi rembug pasakan iki mau inggih Sinuwun Prabu Naraditya paring pangandikan yen to kowe sakwadya balamu aku sakwadya balaku kinen urung ana ing Karang Kadempel kinen Boyong Semar Badranaya sadyane Boyong Semar Badranaya kuwi bakal didadekake pamana negara Karangwadi kene
Inggih lajeng kebarangipun kados pundi Gusti Patih? Ora sah dadak perlu kesuwen. Ora sah dadak kesuwen padha mangkatur ning Karang Kadempel. Ngluruh Karang Kadempel. Mengko yen entuk ditrenggalani karo Pandhawa apa dene anak-anake Pandhawa. Tunturke yen perlu bisa dipateni dibedah negarane Ngamarta. Inggih ngestuaken dawuh. Monggo yen ketemu Semar kowe kudu mboyong, kudu mbondo. Nanging ora kena tekaning pati. Oh, berarti tahanan hidup. Yo, kaya ngono kuwi. Ora usah dadak kesuwen kowe wae padha budal mangkato ning Karang Kadempel. Lho nggih ngestuaken dawuh lajeng bidal kula enjang menapa mesa tekon meneh kuwi. Lajeng bidal kula dinten menapa ora ketang colo lintang sambung obor. Budal dina iki mangkat dina iki. Lho nggih ngestuaken dawuh sinuwun.
Bapak perang guling mungsuh bapak bawatnya bentar bapak kaneng aloko kadalah durung sangon kula maku kedadahi ana satriya ingkang nyegat lawan lakuku Sawadyabala. Sapa Gus? Antasena putra Jodipati. Putra Raden Werkudara Raden Antasena. Wadalah sumingkir aja nyegat kelawan lakuku. Rantak-rantak barisanmu arep menyang ngendi? Yen mung arep gawe rusak ngobawa banyu bening ora bakal sumingkir Antasena saka ngarepanmu. Keparat babu. Aku bakal menyang Arang Kadempel, bakal mboyong sing jenenge Semar Badranaya. Kowe sumingkira aja nyegat kelawan lakuku Sawadyabala. Gelem sumingkir yen wis entek budine Antasena. Babu areng apa kowe? Ora minggat saka ngarep ketebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis. Mbuh kowe sapa jenengmu? Ayo, ketemu. What? Biar pusing kok sambato. Canda kowe kok mati tenan aku. Mati ya.
Ayo. Senopati Waduh. Sopo iki mabur muduna cekel nek iso. Idian. Idian. Mati ngono. Iki tunggale sing ngundurke Wadyabala ya. Sapa Gus Gatotkaca? Raden Gatotkaca. Gatotkaca ya. Bali takon kowe sapa? Takon karo aku. Aku Ditya sapa ya, Pak? Wes ganti meneh jenengku kok kaya Ditya Kalabimanyu. Ditya Kalabimanyu kaya adhiku. Ora masalah yo. Gelem sumingkir apa ora? Aku ora duwe perlu karo kowe, aku duwe perlu karo Semar Badranaya. Yen kowe ora gelem sumingkir malah tak katutke dosamu, katutno dosaku. Wedian. Sambata.
Ya balaku do mawut padha karo suarane anak Pandhawa. Yen pancen padha balaku ora kuat nandhingi kridane anak-anak Pandhawa. Sangane iki patih kantong sekti. Sambato. Dadi ana regecal kaya mangkene iki Jlamprong kula inggih boten mangertos Kakang Mas. Halo. Halo ndasmu ya lu. Karo bapakne ulah halo. Awe musuh atos e, Pak. Nek sing tumenggung-tumenggung ecek. Musuh karo pati gak iso aku. Gak iso aku, Pak. Ora iso piye kalah nek gak iso aku musuh karo patihe kae. Sopo patihe? Patih Kantong Sekti. Sopo? Patih Kantong Sekti. Kados Doraemon Kakang Mas. Janaka ngerti Doraemon bareng. Tontonan kula jemur. Wah, Mundura. Kakang-kakang wedok kon mundur. Wah, ben aku dhisik medhoke karo patih kae. Kersa ya ngono. Minggat ra ono ngabari ora WA. Ora ngabari. Wah, ora tau rawuh ning Amarta meneh. Nek ana kaya ngene iki rada bingung kabeh. Wah, Kresna macem-macem senengane. Kowe iki gawe mikir. Oh iya, Ding. Maju, Pak. Ya. Kowe sewa aku sik. Jenengan rumiyin mboten napa-napa Kakang Mas Kah. Kowe sewa. Kowe sewa. Ayo, Ding meneh Pandhawa.
Ayo, ndi Kakang nih. Ayo. Mati. Moncar kowe. Ayo. Pripun Kakang Mas? Ampuh. Wah. Kepiye iki? Kanane Pendho karo Ngamarta kok dadi kaya ngene. Wah, iki aku kudu kepiye? Criteng kakangku ya ora tau meneh. Wah. Awake Pandhawa kudu kepiye Jlamprong? Wah, matur karo mbarep kakangku. Gara-garane kok beda karo adate, Gong. Apa spektakuler je iki ngene iki. Lagi kanggo pisan lho iki. Pindho karo iki. Apa ora spektakuler banget nek ngono kuwi. Iya, iya. Alhamdulillah Gong gara-gara. Heeh, gara-gara. Soan ana ngendi kok ngene iki, soan ning Kelurahan Wiragunan, Kecamatane
mergansan. Nah, kuwi Ket mau wis acara terus ya Gong ya. mau ana sing joget-joget. Terus ana sing apa jenenge? Ana sing jajan barang terus ana sing ana sing apa jenenge? Ana sing keturun barang Iya kok lenggah-lenggah iki mengko sik Gong. Ujube apa iki Gong ujube? Ujube iki. Waduh. Wayangan. Udu kuwi. Akeh ana perpustakaan dudu. Tak kira anu spanduk ora ana spanduke apa. Ujube apa Gong digoleki sik Gong? Heeh iki lagi tak goleki. Ujube apa rek? Ampun, Petro ki tekon kowe kok malah tekon aku. Iki ujube iki merayakan hari ulang tahun saya. Ora Gong, ora wis wingi kowe kok. Ya. Ala kacak sedina kowe kok ngono kok. Kacak sedina, monggo Kang badhe maringi kado. Mboten apa-apa kula. Seneng kok kula nek angsal kado. Iya. Karang ya kadone mah wayangan, Truk. Heeh. Ora apa-apa. Iki karo kanca-kanca sing beda. Beda kepiye Gong? Kuwi lho. Mbok Mang Sinawang iki lho. Iki kanca-kancane iki saka apa jenenge paguyuban dalang muda lho iki. Iki kabeh semene iki dalang kabeh. Iki sing ngempul kuwi dalang kerusuhan. Kuwi wingi tenan kuwi. Kuwi saking wingi iki bar mayang nang omahe kok omahe terus banjir lho. Karang saking wingite kok kose karo nilai apa jenenge request to. Dake. Ki acara gayeng kaya mangkene iki Piye Gong? iki mujudake kerukunan lho ngene iki. Iso ngadani acara gedhe gayeng ora jamak kaya ngene. Iki mujudake kerukunane para warga masyarakat Wirogunan kene. Iya. Sengkut gumregut gotong royong kuwi. Iya Gong apik kene yo muga-muga tansah guyub rukun, tansaya maju. Amin. Iya kene yo kowe iki iso kaya ngono kuwi Gong. Maca padhake. Iso saiki gadang iki wis apa jenenge? Oh, aku ki wingi dipeseni Pesene karo sapa? karo catering Tenan Gong karo Om Heru. Om Heru. Heeh. Om manggo amle Om lali aku Om. Iya, ngenteni dhewe amene. Iki karo tak kok iki sindan-sindan iki aku rada asing to, Truk iki, Truk. Rada asing Kowe iki rada apa jenenge? Isih enom-enom iki lho. Urung kenal aku kowe, Truk. Oh iya kenalan sik nek durung kenal. Heeh. Saka sing kene pojok kene dhewe iki. Ketoke galak banget nek iki. Sugeng siang, Mbak. Jis, sugeng siang Mas Gading. Lho kok pun kenal kali kula. Oh, nggih. Iki gimik panggung iki. Nggih, ya. Baleni. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Mas Petro. Sugeng siang Mas. Oh, ya deh sugeng Nggih. siang. Kulino bengi kok ya. Karang ya ora apa-apa. Wong iki kedunungan ino lali salah lemen mati. Iya, Apa jenenge mau tekan ngendi lek aku tekon ki? Ayo tekan kowe. Sugeng siang, heeh. Nggih, sugeng siang Mas Petro. Namanya siapa? Namanya? Iya. Nggak tahu. Loh. Siapa? Kamu Ayo. itu siapa namanya? Namanya Katon. Katon. Iya. Katon lembeyane. Sanes. Oh, kuwi to. Tapi dalam saking pundi, Mbak Katon? Saking Kulon Progo. Kulon Progo, Nggih. Kilen Pragu, Wesprok. Wesprok. Nggih. Gong. Wingi ra sida dadi bakwan kawi to, Mas? Ra sida dadi bakwan kawi. Oh, biajiret itu. Apa? Aku wingi iki rak mau bengi iki latihan. Heeh.
Aku lagi penak-penak madang, Truk. Tenan nganggo ayam chicken. Ayam chicken ki apa? Kowe lho pitik sing diglepung iki. Chicken ki basa Inggris ayam. Dadi kowe nek muni ayam chicken ki kleru. Lah terus sing bener apa? Ayam kripsi. Crispy truk, crispy. Heeh, kuwi crispy. Oh, lah aku lagi ngono. Lah kok disikep karo kancaku. Kamu kok sing nyikep aku gede-gede. Lah aku lak ora obah to. Pasrah terus aku ditaleni nang wit. Do sia-sia tenan nek karo aku ki. Kaya maling lho aku ki. Oh, terus Lah terus di ngono aku gebyur banyu terus dinaik glepung sirahku dileleti ndok. Kamu kok ndoke ndok bosok. Dibumbone bareng syarat goreng aku. Wah. Songsara aku sampunan ping 16 aku mau bengi pisan. Mumet sirahku pisan. Tapi dalam mau saking Westprog nggih, Kulon Progo nggih, Mbak. Tasih sekolah napa mboten? Tesih Tasih teng pundi? kuliah Kuliah teng pundi, Mbak? wonten Yogyakarta. Oh, nggih. Nggih. Anu apa jenenge pun gadah garwa dereng. Dereng. Tesih single niki. Oh, tapi single. Nggih. Ana sing ra dianggep apa iki kok muni tesih single iki? Sing ra dianggep iki mulih wae. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbak Kartun nggih. Nah, niki sakniki pesene Om Heru meneh. apa pesene Gong? Niki Bu Lurah katuran minggah wonten ing pepanggungan. Heeh to? Iya, ya. Ora ketang sekedhik ya to Gong to? Heeh. Apa jenenge? Paring pangandikan. Ya. Ora ketang sekedhik paring pangandikan ning dhuwur pepanggungan kene iki ya Truk ya. Heeh, monggo Bu Lurah katuran minggah panggung. Kanca-kanca sepote kanca-kanca.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis. Kena dienggo istirahat. Heeh. Iki mau aku entuk WhatsApp. WhatsApp saka Mas Agus. Mas Agus ki sapa? Streaming. Nah, iki. Mas Gading lagunya manut lho. Saweran 300.000. Wah, matur sembah nuwun saking Mbak Linda Singapura. 300.000 masuk kas. Oh, kas kok iki pokoke kok 300 iki. Kas. Kasih sapa ning kok? Wis tak gawane sik mengko sesuk aduh. Apa-apa. Iya. Lagune arep apa, Gom? Lagune sing gayang-gayang no. Lewong. Nggih lewong mengirin pas ngen penutupan mengkir lewong. Saniki sing kira-kira gayeng tur ya gayeng. Aku kok kepengin anu ya, Truk. Apa? Rengu-rengu. Rengu. Heeh, rengu kuwi. Mbak Katon iki sing nyekar iki. Rengu saged mboten? Saged nggih saged, pun saged. Oh, dereng saged. Saged. Dereng saged. Jare dereng saged apa saged? Apa naget? Ya iki berarti diganti sing jajare Mbak Yesa pripun? Pripun, Mbak? Ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Oh ya wis. Ganti wae nekno. Ganti podang kuning. Podang kuning Kang. Heeh. Podang kuning nang jumeneng kuduan. Ya. Wah, kae. Ora apa-apa. Ayo Mbak Laras. Di jumeneng nekar kanu apa jenenge? Podang kuning. Nggih. Siap mboten Mbak Laras? Nggih, Mas Dalang. Siap. Wah, iya. Nggih.